Durgandana. Wonten dawuh Rama. Rikala semana kowe tak utus sapa? Kowe tak utus takon goleki Mbak Yumu Durgandini. Bare tekan kene kok malah kowe nyembah, ndekes sing mbok sembah kuwi sapa? Sapa? Coba iki. Nyuwun pangapunten menika ingkang mengku Kakang Mbok Durgandini. Menika Begawan Palasara. Palasara. Kawula nuwun inggih. Pendhita Ratata. Durgandini. Durgandini. Dawuh Rama. Durgandini dek semono kowe tak dawuhi apa? Kowe nandhang raga kringetmu anggondo amis. Kowe tak dawuhi Tarak Brata nindakake dharma dadi tukang satang prau ana pinggiring Bengawan Gangga. Ya ngono apa ora? Kasinggihan Rama. Pamrihku apa to? Pamrihku apa? Supaya kowe antuk pangapura nggonmu nandhang raga lah kok malah kowe saiki gandeng karo priya. Kowe wis gendhog jabak bayi kaya ngono kuwi karepmu kuwi kepiye? Duh Kanjeng Rama sesembahan kula. Inggih Rama. Sedaya kalpatan kula diagung pangaksama Paduka. Lah inggih kula kanthi nindakaken dharma dados tukang satang baita. Kula nyabrangaken Resi Parasara menika lajeng kula dipun sadani satemah. Kula saged waluya jati. Malah kepara kula samangke kapundhut garwa. Kaliyan Sang Resi Parasara kula sampun peputra mijil kakung menika wayah Paduka pun wiyasa. Inggih pun Kresna dipayana Rama. Ora takon perkara bojomu lan anakmu. Yen perkara kowe golek bojo. Kan lho. Wirata kebegan kebak para raja ratu gagah tur sembada sugih bandha donya. Ora mung waton seneng. Rama Prabu badhe kados pundi nyatanipun Sang Resi Parasara sampun ngiyasakaken padepokan wonten ing Liman Benawi menika Kanjeng Rama. Lah, apa kaya ngono kuwi rumangsamu bener? Pinggir Bengawan Gangga iki rumangsamu wilayah negara ngendi? Kira wilayah negara Ngastina. Kena ngapa? Ya so padepokan kok ora njaluki diparilah karo sing duwe bawah. Anggepe apa? Jare pendhita pinter. Pendhita wasis. Jebul Ratata, lanyo wani bedang anak ratu ora nembung. Ya so padepokan ora taren njaluk parilah karo sing duwe bawah. Pendhita murang tata ngawuh gawar sasar susul temindakmu. Eling-eling pendhita ora dongko ora papan durungmu memper yen ta uripmu mung arep kaya kemladian nemplek ngempek arep nemplok karo wong wedok golek kamukten wirata ya ngono lah. Kacarita kaya tinapi Palasara dupi midhanget dukane Sang Narendra Wirata Prabu Durgabau ya Prabu Basurata nadyan makantar-kantar dukane Prabu eling-eling Sang Palasara pendhita ingkang wis mumpuni saliring kawruh pramila denira nanggapi atur kanthi tanduk aris ulat manis wicara ririh Parasara. Aduh Sang Prabu tetungguling bangsa Matswa ing Wirata sedaya dawuh Paduka menika mila res wonten ingkang sisip sedaya dukanipun Sang kula tampi dadosa pamecuting jiwa raga kula. Sedaya kalpatan kula diagung pangaksama Paduka. Sang Prabu Wirata upamiya kula badhe nampi pidana pejah badhe kula tampi kanthi sukarna raos sing manah kula Sang Prabu. Mugi-mugi dawuh Paduka dados pamecuting gesang kula mewah anak kula pun wiyasa. Kula ngrumaosi bilih pandhita kriyang kabur kangenan boten dongko boten kayangan. Duh Sang Resi nyuwun pangapunten putra Paduka pun wiyasa.
Boyong dateng pundi? Yayi Durgandini. Wis Yayi. Sumenggalih pun Kakang estokno dawuh Kang Rama slametno kawibawane Prajamung Wirata. Sang Resi kula boten saged pisah kaliyan putra paduka pun wiyasa. Mangke menawi rewel kados pundi lajeng sinten ingkang badhe nesepi. Wis perkara iki aja mbok pikirake. Yen pancen wiyasa iki bakal dadi wiji sejati, ora ana mergane. Wis dina iki karya Basuki muga-muga sira Yayi antuka nugraha peparinging Bathara lan dongakno anakmu wiyasa enggal diwasa dadi janma kang piguna tumraping bangsa lan negara pun Kakang lilanana bali marang satwarga ya Yayi. Sang Resi putra paduka badhe meneng kanthi tin Sang Resi. Wis Yayi karya Basuki. Wis aja mikirake sing abot undhak ilang kawibawan. Menemban cobi kula sesepanipun rumiyin ingkang putra pun wiyasa. Wis ora sakian banyu susu mundhak bodho. Wis tokno dawuhe Kang Rama. Jegrek Yayah Tugu Sinukarta Prabu Durgabau ya Prabu Basurata. Kalamunta sejatine Sang Parasara Pendhita Saptwarga temah jetung getun keduwung tumlawung rasane kaya wong bingung. Semanten ugi Dewi Durgandini penggalihe sinendha rasane semrebet panone tiasira umur sumarantas runtang ranting sarwi muwun sesenggukan waspada mijil daleweran nelesi pengasaran parandiritan kobring usahapan nganti kami tenggengen Denira Ngulati lampahira ingkang raka Sang Resi Pawasara sarwi gendong ingkang putra Sang Wiyasa kumriyang lampahi Yayah layangan pedhot saking tamparan ing mangke danguning dangu sigra pinupus pepuntoning tekad amung pasrah marang keparinging cukat Trengginas trampil Sang Durgandana wopong ingkang Mbakyu Durgandini boyo kondur mring Wirata. Durgandana, kula Rama, mbakyumu iki, mbakyu. Amuk Rama. Dhisik iki kepareng kula matur sinuwun. Ya, kowe kuwi sapa?
kula Setatama putranipun Rama Resi Palasara. Lho. Jebul Palasara wis duwe anak gedhe temen. Ya, arep matur apa? Iya. Nyuwun pangapunten Sinuwun. Ya wonten klentha-klentune ngatur diagung pangaksama paduka Kanjeng Sinuwun. Ya ora dadi ngopo. Menawi Kanjeng Rama Resi Palasara dipun anggep lepat kula minangka sesulihipun. Anak-anakipun Begawan Palasara minangka sulihipun kula sagah nambak rengkaning negari Wirata. Pamuipun Prabu Gajah Sura Saprawadyabala kula sakateng sagah nrenggalangi. Kowe bisa nrenggalangi prajurit Binggala prajurit Prabu Gajah Sura. Gedhe ganjaramu, kula mboten betah ganjaran. Nanging gesang kula minangka sesembahan kula Kanjeng Rama Prabu, Rama Premban Begawan Palasara kunjuk paduka Sang Prabu. Nyuwun pangapunten esti ning manah pados bondo donya nanging kula netepi darmane kasatriyan kula anak pendhita pejah wonten paprangan patining satriya utama. Di wong Binggala. Ayo tanding ngono. Iki Srayan Wirata, anak Begawan Palasara. Raja Mala. Ana satriya termasuk cerapang metuke lakuku sapa kowe ngaku prajurit saka ngendi? Wah, prajurit Binggala kekasete Prabu Gajah Sura. Kowe takon kang dadi jenengku patihku Mandang Garba. Kowe sapa? Senopati Wirata. Kasihku Raden Rupa Kenca. Rupa Kenca ya Srayan Wirata, gelem dadi Srayan wong Wirata. Paribasan sulung mlebu geni. Sebuto kandhaku mundura. Malah dina iki tak jaluk kowe sak para kancamu minggata saka Wirata. Gulungan genderamu. Wongko ana gamanmu, wayongan sanggahmu gek minggata aja ngreget-ngregeti negara Wirata. Iblis lanat sugih kendel Pandawani. Aja mung dapur ayo ratu mung maju mrene lekane atiku. Tebuah dadamu mutah ludira takon dosa kowe.
prajurit Wirata cakrak gagah rasa ngalembana nek wani wedi wani minggat tanganmu anyep Wirata aja kirang-kirang gumuyu kuwi iki Srayan Binggala para cing wesi Prabu Prabayaksa ayanana kridaku maju mrene srampat ilang nyawamu kowe Trentole joget. Wah, kepaku lek joget to dapurmu isin oleh. Kowe iso joget iso wae lusulan ludrut ayo oh ayo ayah
ketak dulu, tak, tong, dak, ketak dulu, tak. Kabeh ayak ngulur-ulur wektu golek minta seraya apa ben sapa kowe Gus putra Resi Palasara pandhita ing Saptawarga takon jenengku Bambang Setatama ya sapa ora aku Narendra Mbinggala Prabu Gajah Sora aku Gajah Suraya aja melu-melu celeng keboloten belo melu seton mundur tak eman kowe ora susah ngeman karo mungsuh ngemano awakmu wah sugih kendel pondoane ketiban gadhingku brodol wadukmu prayitna ngati-ati capit ora kelakon pedhuwek gulumu delajat apa kowe